Sing jeneng Suryatmaja ya Surya Putra inggih Raden kasinggihan. Cah endi we? Inggih kula lare Pertapralaya putranipun Kusir Adirata. Lajeng paduka menika sinten Raden? Aku Raden Kurupati. Pambayuning Parasata Kurawa. Kowe saiki arep ning ndi? Inggih, badhe wangsul wonten ing Pertapralaya rasah mulih. Isih ya menika arep mulih. Nek kene wae jagongan karo aku karo wedangan. Suryatmaja, wiwit aku mau weruh keprih gelanmu aku kok dadi kesengsem karo kowe. Dasare kowe iki wis bagus, pinter tur ya trampil.